Oke, kita bergoyang kembali bersama. Angkat tangannya semuanya. Bersama Mbak Gede. Sabdino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane paitanan. Pangan lamut lele rasane kok koyo tempe. Apa koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku koyo sampun lesu. Rasa kudu nganggo mecucu gimana panas bagusmu gak beda karo atimu rukono tembangan manisku. Aduh sayang ngapunten desa estu saged nuruti opo ojo sumelang ono dino liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyang sajen kahanane bubrah. Amek bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajanine saben dina. Ayo tarik sis Tarik di apa? semopo Mas Sony. Dan juga ada Mas Momo. Mas Momo tarik dan kawan-kawan musik. cintaku kok yo sampun lesu. Kabeh iso rasa kudu kanggo mecucu panas bagusmu gak beda karo atimu rukono tembangan manisku. Ayo Matre. Ayo deh. Aduh sayang ngapunten desa estu saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dino liyane bakalan tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyang sajen kahanane bubrah. Amel bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngajanine saben dina. Piko mango piko mango piko mango piko Angkat tangannya bro. cintaku mbok yo sampun lek nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mecucu emanan panas bagusmu gak beda karo atimu rukono tembangan manisku. Ayo Ji, aduh sayang, ngapunten desa estu. Sampai bawah bro. Opo karepmu ojo sumelang ono dino liyane bakalan tak upayane mbok kepiye carane. Tresnoku ora bakal luntur sayangku ra bakal goyang senajan Sampai bawah lagi. kahanane Ini ada apa? bubrah. Aku bakal setia ora mungkin mendua
Bang